kompakane Pak Yoyo karo Bu Kesi. Yoyo dadi bintang tamu. Cekelen kowe. Heh, jangkar Yoyak. Dalang kuwi bebas, dalangnya adalah seorang one man show, one woman show. Dia sebagai pusat pemimpin yang harus dituruti oleh semua yang elemen-elemen yang ada di panggung pertunjukan wayang. Jenengan pun matah kula dadi Petruk, nggih to? Nggih. Saiki Petruk menang, Yoyo dadi bintang tamu. Siap sayang. Bagus. Sayang. Ayo Bu Kesi ya. Nah, kuwi. Ayo jejer wong loro. Jejer kena wong loro. Mangga Bu Kesi. Monggo mriki kula antasi. Nontonipun